Iya, Mio ayo. Mio. Tinggi berapa sih kok? 990. Bita. Itu kok. Wah. Iki. Iya. Iki kok itu. Layarnya gitu apa gue. Bukan betul kita ya, Rep. PA plus ya, Neng. PA plus ya ada banyak. PA premium PA 2 plus sih bedanya kok. Bedanya. PA 2. PA 2. PA 2 plus. PA plus. Padha wae iku cuma beda warnane. Tapi dalamnya piye kira mudeng apa Iki sing jenenge? iso apa? Bluetooth iki. Ndak sing iso nggo HP iku. Iki tamburine enek gak anu enek apa? Jenenge? Heeh, gak enek lagi. Nah, iki lah. Enek DPP kan ora enek. Sing premium enek. Premium PA plus no enek kuwi. Iki mbek kuwi piro kan? Jalan sih bae. Ini rego keluarga. Hah? Ora iso nyeting aku. Nah, iki rego keluarga wis tenang ae. Iya. Ini nganu. Mikasmu karo Mekimu rezekine. Cek seneng lagi nih. Iki jasa aku. Iki sih enek lho. Nganggo midas lho. Enek tukune sih enek lho. Katanya beli ini mungkin rezeki ini katanya. Rezekine. Iki sih enek lho. Ada nang mamu mulus iki. Ayo. Karek mamu mulus iki. Heh? Aku tak gondene glek. Mulus iki. Ayo mulus iki. Tukune lho ya ti. Udah sih didol. Wah, ora. Lah segini segini makin ya. Midas sih nggo permintaan konsumen. Oh, anggo komplit. Seri apa-apa duwe merek ya pokoke. Iki kancaku turun to loro langsung. Heeh. GL. Kae wis ora yakin. Wis kowe nek ora yakin dolan sih. Nah, ya GL. Ya ora apa-apa jangan aku ini boleh. Bebas nggih Pak nggih. Nggih. Ya aku bebas. Siwan. Ini kedatangan pelanggan lama ini. GP832 nya masih 1, GL 2232 masih 2, lainnya banyak ini. Lalu 7 ya banyak, istri 824 juga ada. Ini yang di sini juga masih ada ready. Di BPA 2, PA premium, Rep 100, di BPA 260, di BPA plusnya tetap banyak ini. Plus terus DP 480, DP 260 asli ini bukan KW ya, bagus. Arep jemuk arep anu, LMS Mas Bro. Ndi Mas? Teng wingi. Ning anu bisa. Nek teng wingi. Rep 100 stoknya banyak ini. Tahun baru rame nggih, Pak? Sepi, Pak, nggih, kemarin. Napa nggih? Pas nonton sepi kok, Pak. Eh, Jadi wong ora mau make lho. kayak wong pit-pitan. Nah,